bengi turu ra ono kancane. Kan opo ya? Tak mancing wae ya. Wah, nang kene wae yo. Tapi yo nggone serem ngono. Lho, mau mancing ya, melu mancing gede. Nggih. Mriki nggih. Lek kowe mancing go apa le? Mancing. Iki lho, mancing iki tak kandhani nggo kok ngene iki iso nggo jaring iwak. Engko iso entuk. Iya. Nah, iki ngombe wah entek e. Nah. Engko ben entuk ya. Iya. Kendal. Apa kuwi? Aku wis bosen cacing. Wah, iwak bosen cacing iki. Bosen cacing. Heeh. Nggo jeruk wae iki jejal. Mancing. Mancing. Ndi wae iki. Deleh iki, Mas. Ndi? Gede banget iki. Jal, tarik. Wah, apa meneh? Tulisane mrene piye meneh? Iki mbesek. Iwak kok pakan jeruk. Aneh kowe, Mas. Heh? Jaluk apa? Onde-onde apa piye? Yo, Jal, aku tak tetep nggo iki ya. Yo. Onde-onde wae. Nah, kuwi. Ha iki tak jaluk ya. Ya. Enak ketoke doyan. Yo. Mangcul. Nah, pasangnya. Langsung cemplungin aja. Oke. Mana ikan? Ndi wae iki. Wah, Mas, kok gondol lagi, Mas. Ndi, Jal? Iki. Wah, gede kuwi. Wes. Wah, Apa meneh muni piye? kertas. Piye meneh kuwi? Sik, sabar. Onde-onde kemanisan, Mas. Engko aku kena penyakit gula. Weleh, njuk ganti apa? Bakwan jajal. Yo. Walah bakwan, mah mancing pangan enak. Nggih. Wis, nggo kuwi endi gondol apa? Weh, kok pangan bakwan ketoke enu e. Aku njaluk sithik ya. Ini. Ya. Kaliran aku. Asin. Gondolne ora. Apa meneh kuwi, Jan? Kertas. Wes, mumu kertas meneh. Kuwi. Yo, Mas, gorengan akeh minyake. Walah njuk njaluk apa, Jal? Balesi kudune. Ditulis nggo apa nak? Ora ono, njuk piye? Tak ndonga ya. Ya Allah, njaluk bolpen. Lah. Iku dibalesi. Dibalesi, Jal, ditulis. Terus njalukmu apa? Yo. Weh. Elek men tulisanmu. Ono balesane to lek cemplungke. Yo. Kowe entuk. Entuk neh iki, Mas. Godhong neh, Jal. Wes, balesne karo iwake. Muni piye kuwi, Jal? Duit wae, tak jajan dhewe. Aku tak kok njaluk dhuwit nek karep piye. Jal tak bayani dhuwit po. Endi, Mas? Oh iya, aku nggo dit pokek nang tas. Sik tak njikuk pancen sik tiba malah. Sik ya.
Wah, duitku ki akeh. Lho. Wah lah ono meneh. Wah, iki duite akeh. Lah, iki 2 juta. Gambare sapa iki? Muga-muga entuk ya Allah. Pasang. Pasang. Nah, sak balik kene ya. Ya. San, camplong ke to. Rangsel. Mit kumat kamit. Wah. Wah. Waduh.